Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi arsala rasulahu bil huda wad dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Pada beliau Al-Ustaz Nidaan Hasanah ingkang kula hormati, dumateng para bapak ibu jamaah kajian Ahad enjang rahimakumullah. Langkung rumiyin semoga kita tansah muji syukur dumateng sadaya Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah maringaken rahmat hidayah sainayahipun dumateng kita sedaya ingkang arupi ketetepan iman Islam. Langkung-langkung Allah tasih maringaken umur panjang saha kesempatan sehingga wonten enjang menika kita sedaya waget kempal wonten majelis ilmu punika. Shalawat salam mugi Allah tansah limpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saha dumateng keluarganipun, para sahabat-sahabatipun, lan dumateng tiang-tiang ingkang tansah nderek saha nglampahipun apa sunah-sunahipun. Amin. Jamaah rahimakumullah, saderengipun kajian wonten enjang menika kita milai, semoga majelis menika kita pikak sarangan kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun wekdal saupainan kautaraken dumateng Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'da. Jamaah kuliah subuh Ahad pagi rahimakallah. Alhamdulillah wonten enjang menika kita tasih kaparingan hidayah utamanipun nggih iman Islam, katambah kesehatan dan kesempatan sehingga wonten ing dinten enjang menika kita dipun endengaken Gusti Allah saged ngrawuhi pangaosan menika. Salajengipun para jamaah ngoten rahimakallah, boten karaos estu menika sampun mlebet Ramadan lan kita sampun nglampahi siam Ramadan kaping 8 menika mlebet dinten kaping 9 ingkang siamipun mulai dinten Sabtu ngoten. Amargi taun menika siamipun ingkang saking Tarjih Muhammadiyah milai dinten Sabtu, lajeng miderek saking edaran pemerintah dinten Ahad ngaten. Kita semua memaklumi terhadap perbedaan menika pun umum ngoten nggih, biasa mawon. So hanya perbedaan metodologi saja, metode. Jadi yang puasa hari Senin, hari Sabtu dan puasa hari Ahad itu semuanya punya cara masing-masing. Hanya saja yang sudah kita dengar bersama, yang puasa mulai hari Sabtu insya Allah puasanya genap 30 hari, sedangkan yang puasanya mulai hari Ahad itu jadi 29 hari. Beritanya demikian ya. Jadi satu bulan itu memang ada yang 30, ada yang 29. Nggih namung niku bulan Hijriah 30, 29, 29. Sing 28 nggih mboten enten, sing 31 nggih mboten enten. Jadi ya 29, 30. Lah
hanya berbeda dalam menentukan awal bulan, itu yang nanti juga menjadi pembeda jumlah hari atau tanggal dari yang sudah dihitung. Tapi secara umum ketika bicara hisab sama ru'yat, yang ru'yat pun juga dihisab. Kalau tidak dihisab itu sulit untuk menentukan posisi bulan. Arab delok bulan posisi dengan diri kan dihisab dulu posisinya di mana. Kalau tidak dihisab ya tidak bisa. Nah, hanya saja untuk yang tahun ini pemerintah menetapkan tinggi hilal itu bisa dilihat ketika sudah 3 derajat. Jadi ini mulai ada perubahan lagi. Dulu 2 derajat, sekarang 3 derajat. Mundak meneh. Jadi dia sudah sampai 2 derajat bisa dilihat. Nah, sekarang jadi naik lagi jadi 3 derajat. Kalau di manhajnya Tarjih Muhammadiyah itu yang penting wujudul hilal, 0, sekian derajat sudah bisa masuk tanggal 1. Itu perbedaan cara saja, dan kita menikmati dari perbedaan itu. Kita mulai hari Sabtu nggih seneng, ada yang mungkin mulai hari Ahad nggih seneng. Lah kemungkinan nanti lebarannya sama. Lah kalau lebarannya berbeda itu nanti jadi menarik lagi Makanya kayak terus wong awam nih kok. Nek poso ki melu sing keri, nek bodo melu sing gazik niku awame ngoten niku. Paling kepenak ngoten. Mbuh posone pirang dina mboten ngerti. Tapi kemungkinan besok lebarannya sama kemungkinan. Insyaallah sami ngoten. Nah, terkait dengan bulan Ramadan ini kita mengingat dari yang sudah kita amalkan bersama. Di dalam bulan Ramadan ini ada kegiatan puasa sejak dari terbit fajar hingga terbenam matahari. Terbit fajar niku maknanipun subuh. Nah, terbenam matahari niku maknanipun maghrib. Nah, pun kula gampil maknane ngoten mawon. Jadi kapan mulai puasa atau mulai tidak makan, tidak minum, itu mulainya ya subuh. Kapan subuh? Ya azan subuh sing biasa di kumandang gini kan. Nah, di mana azan subuh itu dikumandangkan saat masuk waktu fajar. Nah, para ulama fikih itu menjelaskan ada 2 fajar. Yang pertama fajar kadzib atau fajar kidib. Jadi fajar yang masih boleh makan dan minum, tapi belum boleh sholat subuh. Ini fajar kadzib atau fajar kidib. Tasih dahar, masih ngunjuk, tapi belum boleh sholat subuh. Di dalam teksnya haram untuk sholat subuh. Nah, lajeng ingkang angka kalih menika fajar sotik atau fajar sitik. Karena ingkang pun wastani fajar sotik yaitu yang sudah masuk waktu fajar. Nah, sudah halal sholat subuh, lajeng haram makan dan minum. Terus tidak boleh makan, tidak boleh minum itu diawali sejak dari manjing waktu fajar atau subuh nih. Jadi selama belum fajar sotik, belum subuh, itu masih boleh makan, boleh minum, itu masih boleh.
ngurung subuh mila nalika wonten panggenan kita biasa wonten tanda untuk menghentikan makan dan minum ingkang dipun wastani imsak. Imsak wekdalipun 12 menit saderengipun fajar itu bukan bermakna harus berhenti makan dan minum pada waktu itu, tapi siap-siap iki meh subuh, ojo nganti nabrak subuh. Saking enake dahar kalih ngunjuknya mula dilingke 10 menit saderengipun subuh dipun emotaken wis saiki le dahar di matke estu ngoten sedilo meneh subuh. Nah terus nalika imsak nembe dahar kok tasih setengah piring sing dereng telas nggih terus dipun telasaken mawon ngoten ditelasi mboten mungkin urung subuh masih boleh makan dan minum. Nah miderek saking pemahaman atau pemaknaan para ulama, kalau imsak itu dianggap sudah tidak boleh makan dan tidak boleh minum, kudune wis oleh salat subuh ngoten kudune mulai puasa itu dari terbit fajar sotik nih. Nah gandeng pun imsak nanging dereng pareng salat subuh niku negesaken nek ngono imsak kuwi janjane isih oleh dahar pasih pareng ngunjuk ning hati-hati sedilo meneh mlebu subuh. Pun iki untuk kehati-hatian kita men posone niku nggih tenanan ngoten. Nah lajeng kita bicara tentang pentingnya sahur ngoten. Pentingnya sahur ngoten. Kula bika wonten ing Sahih Muslim ngoten nggih. Nomor hadisipun ingkang kula waca 1838. 1836 gitu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala wis ngendika sapa Nabi. Ngendikanipun Kanjeng Nabi fasluma pasal barang perkawis ingkang baina siyamana wa siyami ahlil kitabi ngoten. Enten ingkang teksipun Yahudi lan Nasrani perkawis ingkang bentenaken posone awak dhewe kalih wong ahli kitab utawi tiyang Yahudi Nasrani inggih menika akhlatus sahar makan sahur. Ini untuk menambah wawasan kita tentang makan sahur. Jadi perkara yang membedakan antara puasanya kita orang beriman, wong Islam ngoten sing gampil, dan puasanya orang ahli kitab atau orang Yahudi dan Nasrani adalah makan sahur. Terus makan sahur itu pembeda juga. Selain yang sudah kita dengarkan bersama para mubalik sering menyampaikan fa inna fis sahuri barokah. Sesungguhnya di dalam sahur itu ada barokahnya. Nah, motivasi yang lain dari sahur ada barokahnya itu juga menjadi pembeda antaranya puasanya kita orang Islam dengan mereka orang ahli kitab.
di teks yang lain Yahudi dan Nasrani. Oh nek ngono pembeda, ya men beda, mula makan sahur ngoten. Itu pentingnya kita makan sahur di situ. Maka jangan merasa meremehkan untuk makan sahur. Nah, untuk yang tidak terbiasa bangun pagi untuk makan sahur itu menjadi perkara yang berat, angel abot, digugah tangi kon mangal ya abot. Saras-sarasen niku aras-arasen. Atase ngantuk digugah ken makan sahur. Pun gelem tangi makan sahur ya aras-arasen. Nggo lebar sahur rampung neruske le turu niku luwih amblek ketimbang sadurunge le sahur niku. Estu niku luwih amblek. Wis amblek tenan niku. Digugah niku angel tenan. Estu. Ini juga pelajaran untuk santri-santri ini ngoten niku terus ngoten. Santri niku digugah wonten ing wulan Ramadan, gugah subuh nggih. Bulan Ramadan, kali sakliyane bulan Ramadan niku gampang gugah santri sakliyane sasi Ramadan. Ning sasi Ramadan niku santri digugah saya angel. Mergane semua anjen kepenak le turu niku. Wamlek. Termasuk sing senenge napa niku turu meneh ngaten nggih badanipun makan sahur. Itu semakin sulit untuk dibangunkan, angel. Nah, sak menika kita sampun pikantuk pelajaran. Makan sahur itu penting. Dan makan sahur yang paling bagus itu di akhir, bukan di awal. Makan sahur jam 12 dalu kenging boleh. Bakdo isak lebat traweh tengen dewe di makan sahur boleh. Tapi yang paling bagus sahur itu di belakang, diakhirkan menjelang subuh sing paling apik makan sahur. Sing afdhal lewat mriku. Nah, lajeng menawi sampun dahar makan sahur, ya siap-siap untuk salat subuh. Nah, mbok menawi ngoten nggih, mbok menawi yang jadi perkara dari makan sahur sampai subuh itu digunakan untuk tidur. Bisa jadi ngoten nggih. Saking enten tanda imsak yang sering diartikan untuk berhenti makan selama 10 menit. Nah, ketika sudah berhenti makan 10 menit itu kanggone wis sing ora ndek gawean niku luwih penak nggih teruske turu niku. Berarti imsak wis ora mangan ora ngombe, tidak makan tidak minum. Wis ngarep ngopo ya? Arep wudu kok ijek suwe 10 menit. Nek ora wudu kok ngantuk. Ngenteni subuh niku karo liar-liar ngeten iki. Mulak turun tekan jam 6 esuk niku. Wis ngerti lho wis jam 6 ngoten. Terus saking kepenake napa niku liar-liar badha sahur ngoten niku. Karena posisi perut sudah terisi kembali, wis anget ngoten, lajeng awake sih kepenak kanggo turu. Itu remaja lebih sering demikian. Kalau sudah mulai tua itu akan berbeda. Wis siap-siap gawe ning masjid tindak jamaah ngoten. Nah, satu hal yang Nabi sampaikan kepada kita terkait dengan makan sahur itu menjadi pembeda antara puasanya kita orang Islam dengan orang ahli kitab. Kalau di dalam teks yang lain Yahudi dan Nasrani, maka kita perlu membedakan itu. Maka penting makan sahur itu penting. Jangan menganggap tidak penting makan sahur. Nah, bisa jadi ngoten nggih, bisa jadi makan sahur menjadi bagian
dari kesungguhan kita bahwa besok akan berpuasa. Ya, lebih meyakinkan niat kita bahwa besok akan berpuasa. Karena niat sebelum fajar untuk puasa di bulan Ramadan, seperti yang disampaikan Nabi, itu penting untuk kita perhatikan. Malam yubayyitis siyama qablal fajri fala siyamalah. Man sapane wong lam yubayyit, yang tidak nginepaken niat qablal fajri, sadurunge fajar, fala siyamalahu, maka tidak ada puasa baginya. Dadi nek ora ana niat sadurunge ora, dadi kaya ora poso, tidak ada puasa baginya. Maka malam itu harus niat dulu. Sadurunge fajar wis ana niat. Nabi menyebutkan niat sadurunge fajar. Ojo nganti sadurunge fajar kok urung niat. Nah, kita buka dari dasar-dasar Nabi menyampaikan babagan niat menika. Lah belum kita ketemukan janjane ucapan khusus yang dibaca dalam niat itu apa, niki dereng kepanggih, belum ketemu. Maka orang berbeda-beda dalam memahami makna niat ini. Tapi yang sama, yang baku adalah niat itu dalam hati. Niat sesuk aku arep poso. Dari dalam hati yang paling dalam ini niat bahwa besok akan berpuasa. Itu yang paling utama. Untuk masalah bacaan itu jadi perdebatan. Bacaan sing koyo ngopo niku dereng kepanggih. Khusus seperti apa enggak ada. Oh, itu penting untuk pengingat kita di dalam bulan Ramadan. Niat sih begini, ojo nganti ora niat. Pun lajeng kalau sudah niat puasa, dari sahurnya itu menguatkan niat kita bahwa besok kita akan berpuasa. Lajeng siangipun siam Ramadan, tidak makan tidak minum. Tidak makan tidak minum. Makanya dugi maghrib itu tidak makan tidak minum. Jadi diminta untuk menahan makan, menahan minum. Juga menjadi tambahan catatan, menahan lisan kita dari perkataan yang maksiat. Bahasa hadisnya qaulazur malam yata qaulazuri, barang siapa yang tidak meninggalkan perkataan yang sia-sia atau perkataan maksiat. Dadi nek ngomong sering maksiat, gue guru-guru wal amala bihi, ora ninggalke omongan maksiat nanging malah senenge ngumbar ngoten niku. Walaysa alaih, tidak ada perlunya. Walaysa alaihi hajatun, walaysa lillahi hajatun, maka tidak ada perlunya bagi Allah fi ayyada'a ta'amahu wa syarabahu, di dalam dia meninggalkan makan dan minum. Jadi meninggalkan makan, menahan minum, itu sudah lapar, sudah haus, tidak akan ada artinya jika lisan ini juga tidak dijaga. Ini perlu kita ingat kembali terus, diingatkan kembali. Karena lisan itu kan sudah terlanjur terlatih setiap hari, setiap bulan, selama 11 bulan kok terlatih ngomong ke uang mana kan. Yo konsesasi nahan itu mboten enteng ya, abot. Maka perlu kita jaga selama 1 bulan ini. Itu bukan hanya pada siang harinya saja, estunipun ya dugi malam. Kadang-kadang dimaknai tidak boleh ngomong maksiat itu kan dari subuh sampai maghrib. Iki wis buka, tadi ngomong sase nggih mboten bareng. Sering dimaknai demikian.
Tadi arep nesu, arep misuh-misuh nengon awan dingken ditahan. Kemudian pada waktu malam hari niku diuntapke nggih mboten pareng. Sama saja. Itu ditahan, makan, minum, menjaga lisan kita. Nah, pun mangke dugi mari pun buka. Nah, masalah buka ini sampun biasa kita napa mereka pikantuk tausiah saking borong balik ngoten nggih. Buka niku disegerakan ngoten. Nah, mereka kula waca saking Sunan Abu Dawud nomor hadis 2006 mengatakan an Abi Hurairah saking Abi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sing disebut Nabi la yazalu dinu dhahiran la yazalu ora kingsir apa dinu agama dhahiran kanthi nyotong. Jadi agama itu agama Islam ngoten itu akan tetap nampak ngoten. Dadi nyoto nek kuwi agama Islam. Ma'ad jalan nasu al-fitrah. Selagine menungso niku nggigi niku menyegerakan. Al-fitrah ing buka. Berbuka itu disegerakan. Jadi nampak agama Islam itu salah satunya dengan menyegerakan berbuka. Li'anal yahuda wan nasara yuakhiruna, karena sesungguhnya orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani itu sudah ngakhirke maghrib kudune buka men wujud men nyoto kuwi wong Islam segera berbuka. Aja dumeh wis kuat merasa dirinya kuat untuk buka, aku buka isyae kuat, lebar tarawih aku buka kuat, aku lihat buka gue lebar tarawih wae niku mboten marang. Dadi kaya-kaya hebat ngoten iso buka kok jam 10, wah hebat ya buka jam 10 bengi, kuat tenan ya oleh poso. Logika kita mengatakan itu hebat. Ini Kanjeng Nabi ngendika mboten. Afdolnya orang yang berpuasa itu menyegerakan berbuka jika sudah masuk waktunya berbuka. Ojo dhisiki buka njur sakdurunge buka wis do buka mboten ngoten. Jam 5 wis buka. Lho kok buka jare Nabi kon dhisike aku ya daripada telat ya jam 5 tak buka sik. Niku mboten marang. Wong urung mangesane buka. Jadi makan sahur menjadi pembeda puasanya orang Yahudi dan Nasrani dengan kita. Begitu juga dengan menyegerakan berbuka, itu juga menjadi pembeda antara kita orang Islam dengan mereka orang Yahudi dan Nasrani. Odo niku. Nah, kepenak lan mengikuti Kanjeng Nabi, kon sahur, kon mangan sing enak. Lajeng buka menyegerakan wis mangsane. Mboten apa-apa. Mila ampun dipun aru-arui wis mangsane buka kok apa jenenge do kepengin buka malah diaru-arui. Wong Jawa niku lengarani ngoten nggih. Serakah ngragas. Mbok mengko dhisik napa to? Mbok digarekke sik le buka. Wong dhewe isih betah le poso kok ndadak buka segera. Itu nggih mangke ditinggal mawon sing kalimat-kalimat kados mekaten. Ingkang dipun cepengi wis mangsane buka segerakan berbuka. Segerakan berbuka. Nggih sak wontenipun napa sing enten saged buka ngoten nggih. Pakai kurma boleh ngoten. Pakai air putih boleh ngoten. Nek ora ana kuwi ya sakanane apa sing iso nggih buka ngoten. Anane mung roti tawar nggih roti tawar tambal batal keriyen kan ngoten saged. Itu pembeda antara kita orang Islam dengan mereka orang Yahudi dan Nasrani dalam hal berbuka. Pun pikantuk wawasan malih buka gasik ku ya pembeda Islam dengan orang Yahudi dan Nasrani. Sahur
Itu juga menjadi pembeda antara kita orang Islam dengan mereka orang Yahudi dan Nasrani. Ngoten. Lah biasanya pun wonten ing wulan-wulan sanesipun ingkang kathah kita napa menika pahami sing dadi pembedane wong Islam karo wong liyane Islam ngoten. Itu hanya salat. Nggih pancing ngoten. Al-ahdul ladzi bainana wa bainahumus sholatu faman tarakaha faqad kafara. Pembeda antara kita orang Islam dengan mereka orang kafir itu ya salat itu. Faman tarakaha faqad kafara. Maka barang siapa yang meninggalkan salat berarti dia kafir. Lah saking makna niku menawi dipun maknane lek telek ngoten, ninggalke salat niku kafir. Dadi termasuk wong Islam kok ninggalke salat niku dianggap kafir. Jane ngoten. Mula ngarani kafir niku ampun keseso dipun penggalih riyen. Dadi wong Islam ninggalke salat niku kafir. Berdasarkan dari teks niku lho. Faman tarakaha faqad kafara. Maka sapa wong sing ninggalke salat wis kafir. Nah, paham kita orang kafir itu sing ora wong Islam ngoten. Mboten namung niku tok. Wong Islam sing ninggalke salat iki ya iso dicap kafir. Faman tarakaha faqad kafara. Yo enten malih wong Islam gelem salat iso lho dicap kafir. Sapa wong kuwi? Wong sing ora gelem syukur. Di wong sing mboten gelem syukur iku mangke saged kafir. Ngoten. Saking kalimat la in syakartum la azidanakum. Nek gelem syukur tak tambah nikmat marang siramu. Wala in kafartum jika kamu kufur atau kafir inna azabil syadid. Sak temene siksaku ya pedih. Dadi sing ora gelem syukur iku lak kafir. Dari teks niku gambilipun. Mila sakmenika kita ngati-hati, ngucap wong kafir kuwi sapa niku ngati-hati. Bisa jadi kita sendiri yang ngonek-onekke wong liya kafir, janjane awak dhewe kafir. Wah, aku ya ora kafir wis salat 5 waktu. Ane kowe iki angel syukure, anane wong Rasulullah wis saben dina. Niku hati-hati. Hati-hati niku. Untuk kita, untuk pelajaran bagi kita, nggih. Nah, itu kafir. Masalah salat. Yang kita pahami selama ini pembeda antara kita orang Islam dan mereka orang kafir, orang Yahudi Nasrani adalah sholatnya. Nah, lajeng kita pidato tambahan wawasan malih dengan poso ngeten iki. Dadi sing bedake wong Islam karo Yahudi Nasrani kuwi saka sahure. Nek wong Islam ana sahure ngoten. Lajeng buka puasa. Lah buka puasa itu orang Islam diminta untuk menyegerakan rasa di akhir-akhir ke ojo ditunda-tunda meskipun fisik kita kuat atau mampu untuk buka puasa nanti malam itu segerakan berbuka akan itu menjadi pembeda juga dan sudah banyak-banyak ingatan kita yang memori dalam otak kita kaitannya dengan masa pembeda orang Islam dengan Yahudi dan Nasrani. Nah, nek didelok-delok saking kalimatipun Kanjeng Nabi lah, janjane oleh kepenak dadi wong Islam. Poso ana sahure kon mangan, poso segera berbuka. Ngoten niku lah manusiawi niku. Manusiawi. Itu yang dibutuhkan manusia kan itu. Nah, pancen kepenak tenan janjane Islam niku. Nah, kemudian yang biasa kita dengar, yang biasa kita terima dari pengajian-pengajian yang menjadi pembeda antara kita orang Islam dengan orang non-Islam adalah sholatnya itu. Lah, sholat termasuk bagian. Lah, sholat wajib 5 waktu yang setiap hari kita kerjakan itu jangan pernah ditinggalkan. Itu sangat-sangat betul bisa diandalkan untuk menampakkan syiar Islam dari sholat itu. Dadi sholat niku nek ketok enten jamaah ngoten nggih teng masjid enten jamaah teng pundi-pundi enten jamaah niku Islamipun ketok. Hanya saja karena kita hidup di Indonesia yang mayoritas itu muslim njur pun biasa sholat terus mirsani tiyang salat dianggap biasa. Dadi sholat itu biasa ngoten.
Nanging mangke menawi tindak wonten ing negara sanes sing muslim niku minoritas. Ngoten. Bahkan mungkin muslimnya sangat sedikit sekali ya. Kita tidak pernah melihat orang-orang sholat di sana. Ngoten. Niku teng ati niku rasane keri, kok ora tau wong sholat ya. Bahkan tidak pernah mendengar azan. Niku sing biasane krungu ora tau krungu niku rasane keri, geli ngoten. Ya meskipun orang punya pengalaman berbeda-beda ngoten nggih. Tapi saya sendiri pribadi ngoten. Beberapa tahun yang lalu pada saat kita kunjungan ke Tiongkok nih, itu kan saya mendengar azan dan sholat itu kan di masjid di Beijing kan. Dan di sana yang namanya masjid itu kan speakernya tidak boleh speaker luar, harus speaker dalam. Jadi mboten saged njobo krungu niku mboten saged. Memang speaker dalam. Kalau speaker luar dianggap itu demo, nanti bisa ditangkap oleh negara. Speaker dalam, ya banyak yang ikut. Ya saya hanya melihatnya yang ramai hanya di situ. Lainnya ketika di hotel, ini ya buat nanti kalau mau adzan ya buat nanti. Golek masjid yo angel. Seakan-akan kering ngoten. Wong biasane krungu adzan, biasane sholat jamaah. Kok nang kene ra ngono kok dadi kering ngoten. Maka memang betul sekali nek ana salat niku ketok nek Islam ki ana. Maka Nabi itu menekankan supaya bisa jamaah di masjid, bisa bersama-sama ngoten. Jadi selain sholat itu kewajiban, tapi ketika nampak berjamaah bersama-sama ono, ini ku syiar. Wih ono sholat, nang ono sholat, nang ono, ini ku syiar. Muncul, itu bagian dari syiar kita. Maka kalau seandainya kita kesulitan arep dakwah kangelan arep ngomong ora iso. Lah salah satu bentuk dakwahnya setelah yang masjid jamaah niku pun dakwah. Wis. Tapi saat ini teng masjid niku ora ana adzan, ora ana salat jamaah, sepi. Niku wong Islam ora ketok iki jajane Islame ana apa ora to? Ngoten. Maka salah satu dakwahnya di masjid. Ora ketok wong dhewean iki lak ketok dakwah, ada orangnya. Lah makanya ketika sering dhewean teng masjid ngoten niku yang digoda adalah mental kita atau iman kita digoda. Kok saben dina mung dhewean ya wah jan liyane ora ono sing gelem ngancani, ya suwe-suwe mundur, ya lebare belas rata yang masjid ngoten. Engko basane sok kene masjid, sing dhewe datang nang masjid njajal teng masjid pisan, langsung diarep-arep kancane. Wah tumben ning masjid, biasane datang ning masjid wah serik meneh, ora sida teng masjid meneh ngoten niku. Niku biasane pun atus mekaten. Nah, itu hal-hal yang yang bisa menjadi tambahan wawasan kita katanya pembeda Islam dengan yang lain. Berikutnya di dalam bulan Ramadan ini dalam Ramadan malam hari setelah berbuka setelah Isya itu qiyamul Ramadan. Lah qiyamul Ramadan menika kalau satu hadis yang kita baca dalam riwayat diceritakan sahabat yang ikut qiyamul Ramadannya Rasulullah itu sampai khawatir telat makan sahur. Itu kalau kita nalar ngoten nggih di tempat kita nek sing jenenge salat bengi atau qiyamul Ramadan kok nganti meh telat makan sahur berarti waktu pelaksananya sudah malam. Sudah malam. Mungkin dhewe nggih jam kali mbok menawi ngoten atau mungkin jam 2:30 atau mungkin jam 3. Itu salah satu riwayat yang kita baca. Nah, kemudian di tempat kita lebih banyak mayoritas sholat qiyamul Ramadan itu dilaksanakan ba'da tarawih, langsung qiyamul Ramadan. Nah, bagaimana itu? Nah, qiyamul Ramadan atau qiyamul lail, kata kunci yang pertama harus kita ingat
adalah boleh dilaksanakan asal sudah sholat isya. Kuncinya di situ. Asal wis sholat isya boleh. Terus menawi enten jamaah traweh atau qiyam Ramadan ning masjid pun telat letugi masjid wis melu traweh ning urung isaan niku dereng kenging niku ngoten. Ora iso saiki traweh sik rampung yo bareng ke isaan niku mboten kenging ngoten. Tadi saiki isaan sik rampung ke traweh. Nah, qiyam Ramadan niku. Nah, karena sudah boleh qiyam Ramadan ba'da isya, maka sholat tarawih itu bisa dilaksanakan nggih ba'da isya menika. Termasuk termasuk nanti di bulan-bulan lain ada sholat malam atau tahajud, asal sudah sholat isya boleh sholat tahajud. Ngoten. Asal sementing pun sholat isya. Sudah sholat tahajud. Nah, kalau bicara waktu afdal ya waktu ini pun begini kok. Tapi kita bicara boleh ba'da isya langsung sholat tahajud boleh. Lah teng poso niki Ramadan ba'da isya qiyam Ramadan ya boleh. Boleh kata. Nah, lajeng wonten setunggal hadis ingkang saged kita napa petik pelajaran saking qiyam Ramadan. Innar rajula idza shalla ma'al imami hatta yansarifa khusibalahu qiyamul lailatin. Sak temene wong salat traweh bareng imam nganti rampung niku pun ditung ibadah sewengi ngoten. Wah niku lah berita gembira kanggo wong sing traweh jane niku. Saking salat isya rampung dipun lajengaken salat traweh nganti rampung bareng imam jamaah ngoten niku. Wis ngeten witir. Niku ngendikanipun Nabi kuwi wis ditung ibadah sewengi suntuk. Nah, kepenak. Pun kepenak. Lah mangke sanesipun menika lah menawi kula waca-waca saking pinten-pinten teksnya hadis lan wonten ing kula subuh wingi lembaran kula aturaken pada bulan Ramadan ini Rasulullah itu lebih dermawan, sosialnya tinggi. Nah terus wonten ing bulan Ramadan menika bengi traweh pun cukup sanesipun kangge kedermawanan, manfaat yang kangge wong liya sing akeh. Dados ampun dipahami bilih wonten ing bulan Ramadan menika saking wungu sare sahur mangke dugi badhe sare malih gaweane mung wiridan terus sing kudune nyambut gawe dadi ora nyambut gawe. Sing kudu nafkahi keluarga dadi ora nafkahi keluarga. Sing kudune iso kanggo putrane dadi ora iso kanggo putrane. Mung gara-gara pengen wiridan sing suwe saka bangun tidur sampai akan tidur kembali. Niku Nabi mboten ngeparengaken. Ndak boleh. Ndak boleh. Berarti wiridan karo Gusti Allah niku sak cukupe ngoten. Maka sanesipun manfaat kanggo liyane. Niku penting. Berarti nek wong Ramadan saka esuk tekan dalu kok wiridan kabeh niku rumangsane apik niku. Niku mangke teng ulama-ulama fikih niku dikritik niku. Uripmu kuwi ora nggih ngono kuwi. Tidak begitu. Nah, penting untuk kita pelajari ngoten iki. Jadi kaitannya dengan ibadah di bulan Ramadan, mendekatkan diri kepada Allah. Niku ngopeni wong liya niku penting dan manfaat. Sampamanipun wonten ing Ramadan menika
nyedak karo Gusti Allah. Wong siji niku wiridan terus nyedak karo Gusti Allah. Lajeng enten tiyang sanesipun wiridane sedelo. Ning liyane ngopeni yatim, ngopeni santri, ngopeni umat. Pun dipun openi ngoten niku. Niku ganjarane langkung ageng sing ngopeni niku santri, yatim niku langkung ageng daripada sing wiridan kok esuk tekan bengi. Nah, salah satu hadis ada yang disampaikan Rasulullah. Dados Nabi niku penate wiridan hanya bertasbih. Kemudian melihat enten tiang putri niku wiridan suwe terang ngoten. Lajeng Nabi pun medal. Nabi pun kondur malih ngoten. Iki wong kok ora rampung-rampung kali wiridan ngoten. Ajeng Nabi ngendika, tasbihku sing tak waca mau, tak waca ping 3 karo wiridan sewengi hitungane padha. Pripun? Wiridan Nabi namung sekedhik. Ning liyane manfaat kanggo wong umum. Itu lebih bagus dibandingkan sedina sewengi wiridan terus. Ini pelajaran untuk kita juga dalam hal memperbanyak amal soleh dan mendekatkan diri kepada Allah. Itu qiyamul Ramadan. Ya, jadi qiyamul Ramadan itu yang sudah kita kerjakan di waktu ba'da isya sudah terhitung semalam suntuk pun sanesipun kangge niku. Kangge sing manfaat sanesipun. Pun saya niku pun kepenak. Mula berita-berita saking Kanjeng Nabi lho ngepenake awak dhewe. Dadi dhewe udah mau kepenak kali Kanjeng Nabi niku. Mila mboten sah bantah, mboten sah bangkang. Kanjeng Nabi niku mari kepenak dumateng kaumipun. Jadi umatnya Nabi Muhammad itu dibuat sing kepenak. Sing kanggone manusia kuat, mampu, iso nglakoni. Makanya menawi dipun pelajari fikih puasa sing kanggone wong-wong sing ora mampu puasa bagaimana, itu lebih menarik lagi. Jadi banyak hal-hal yang membuat kita jadi tertarik dengan ajaran Islam. Nah, makanya saged dipun aturaken kali balik sanesipun katanya. Tapi kira-kira sedikit gambaran yang bisa kita terima dari pelajaran Nabi ngoten. Pertama kula aturaken sahur menjadi pembeda kita orang Islam dengan orang Yahudi Nasrani atau ahli kitab. Jadi ada makan sahurnya itu manusiawi, ngepenake awak dhewe. Kemudian menyegerakan berbuka. Menyegerakan berbuka itu juga menjadi pembeda kita orang Islam dengan orang Yahudi dan Nasrani. Itu memanusiakan kita juga, ngepenake awak dhewe. Kemudian qiyamul Ramadan. Qiyamul Ramadan yang tadi sudah kita sampaikan. Baik gelem salat tarawih bareng imam nganti tekan rampung, kuwi ditung ibadah sawengi suntuk. Itu jawaban Rasulullah atas permintaan sahabat dengan kalimat launa faltana qiyam hadhil lailati. Kanjeng Nabi, mbok kula dipun sunataken. Sunatkanlah kami untuk mengerjakan beribadah semalam suntuk. Nah, kemudian jawab Nabi niku, wis rasah angel-angel, saiki rasah kangelan, rasah kapotan. Ngibadah wujude salat tarawih bareng imam nganti rampung wis ditung ibadah sawengi suntuk. Wis liyane kanggo sing manfaat-manfaat liyane. Pono kepenak ngoten. Hidup kita sebagai orang Islam juga akan kepenak. Nah, kula kinten cekap kematan pamatur kula wonten enjang menika kirang langkungipun nyuwun ngapunten kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah rahimakumullah, mekatan kajian wonten ing jam menika mugi-mugi waget nambah ilmu saha pangertosan kita. Amin. Dene anto infak enjang menika pikantuk gangsal atus 50.000 rupiah.
Alhamdulillahirabbil alamin. Saderengipun kita tutup, alhamdulillah wonten ingkang menika panitia pikantuk donatur kagem MBS. Pengumuman ingkang salajengipun datang jamaah kajian Ahad pagi. Saat ini SDIT Muhammadiyah Bandungan sangat membutuhkan meja kursi dan sarana kagem ruang kelas tahfidz untuk kegiatan siswa menghafal Al-Quran. Nah, monggo dumateng jamaah mumpung menika wulan Ramadan ingkang badhe nitipaken nginfakaken hartanipun kagem keperluan sarana kelas tahfidz saged langsung dateng SDIT utawi panitia. Mekaten monggo majelis punika kita tutup sarengan kanthi doa kafaratul majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Saengkawula kaula akhiri bila taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.